Assalamualaikum dulur. Monggo dulur-dulur lihat pelayang-pelayang hebat Jatim yang datang di area persawahan Desa Sambibulu, Taman Sidoarjo. Di sini merupakan pertemuan pelayang-pelayang hebat dari Jawa Timur. Misalkan Mojokerto, Tuban, Madura, Surabaya, Jombang, dan tentunya Sidoarjo sendiri. Layangan naga yang super panjang ada di sini dulur. Ya silahkan tonton terus dulur. Jangan lupa subscribe supaya channel saya ini bisa berkembang. Silahkan tonton dulur. Saking pundi Mas niki, Mas? Niki saking ngapa jenenge? Tuban. Saking Tuban. Nggih, saking Tuban. Panjangnya pinten Mas layangan sak menten iki? Sekitar 35. 35. 35 meter. Naga Mas nggih. Nggih, naga Mas. Naga Mas. Tumut lomba teng pundi mawon Mas njenengan? Nggih. Menyeluruh. Teng pundi-pundi Mas nggih? Nggih, teng pundi. Nggih. Nanti yang sama juara Mas? Nate. Nate nggih. Teng pundi Mas? Tuban. Oh, teng Tuban nggih. Pinten dinten Mas damel ngeten iki? Panjang ngeten. Mboten niku, pesen iki. Pesen. Oh, pesen nggih. Pesen kepalae dulu baru ekore. Oh, pesen kepalae dulu baru ekore nggih. Oh. Saking tebian menarik sekali ya Mas. Nggih. Kok sing mumbul kok buntute. Lah nggih sing mumbul kok buntute, kula penasaran lho. Layangan kok malah sing mumbul buntute. Iki bener apa salah? Lah kula puayoni niki wau. Ternyata memang buntute nggih. Lah nggih. Sewu Mas. Niki saking pundi Mas? Sukodono, Pak. Oh, Sukodono. Niki layangan apa namine Mas? Layangan naga. Oh, naga nggih. Panjange pinten Mas niku? Panjang 50 meter. Nggih. Mau nggih Mas? Nggih. Biayane pinten Mas telase Mas? Murah, Pak. Nate asal nomor Mas lubang itu niki. Boten. Piagam. Oh, namung piagam nggih. Niki saking pundi Mas? Nah, layangan saking pundi Mas niki? Mojokerto. Oh, Mojokerto. Nggih. Yeah. Tebing nggih kok ngertos Mas mriki. Enten yeah, kelompoke Mas nggih. Niki sedoyo niki lho niki. Oh, niki sedoyo niki anggota niki. Oh, anggota lanang elak. Nggih. Ya ora karena iki. Enten nggih. Siji loro. Oh. Thank you.
Panitia nggih Pak njenengan sange. Oh niki nilai. Boten niki cuma kopdar aja pertemuan pelayang Jawa Timur. Oh kopdar pertemuan pelayang-pelayang Jawa Timur ngoten Pak nggih. Oh mboten lomba nggih. Mboten. Kula kinten lomba. Ini ketan mas, ketan ini sotok.